Berapa? 50. Ora. Atur nuwun. Oh, saya 25. Nuwun kok. Lah sing dodol aku. Nuwun. Oke, matur nuwun. Sithik-sithik enek rezeki ya diuntung. Ya lho. Sik. Oke. Jenenge Bayar enak. Rambayar enak. Emang. Ya arep tuku bakso. Ya ora apa-apa yo, adu sosek. Ya, tuku ngendi? Tuku bakso nang endi? Lah, kok anane nang kono kok. Oh, berarti ngewangi wong. Tuku bakso loro mbokku. Yo kendang atus kono. Leleren bareng apa? Biasa lur mbokku bareng gawe some. Leleren sik meatus. Pak mulai jam piro? Setengah 5. Mbakku kerja ning bangunan. Lur iki mbokku baratus. Siap-siap ning salat sik tapi. Salat sik ya? Salat sik. Yo, sarisan sik no. Ya. Jangan sing ayu, aku bakso kok. Ya ya. Lur salat asar sik lur. Dek, jajake mbokku alhamdulillah tur rezeki yo sithik-sithik kan tembung tuwa, dikene mi wong tuwa. Lur, salat sik ya lur. Jolali dulur-dulur ya salat. Oke. Berangkat lur, bakso mbokku ambil tuku apa jahe. Jahe. Jahe lho, wis siap-siap wis dandan ayo ki. Kok duwe ngono apik men? Wujud apa sih? Jas. Ame lunga dadak nggo jas. Tuku bakso dadak nggo jas lur. Siap lur. Jolane subscribe lur. Mbokku siap. Oke. Jalan. Kuncinya nanti. Wes cantik mbokku lur. Mau bicara gelem kok ya wis no. Belum. Coba ya belum. Jaket. Langsung galung ki jaket. Lur rasa gue helm. Lumayan cedak ya. Putih terus ya lur. Kok simak. Jangan subscribe. Ya lur. Mbakku wis siap. Wis numpak pit ra kucing no. Ora numpak pit tok. Jane iso. Iso. Ayo jane iso ning wegah. Yo. Lanjut. Oke. Lanjut. Mbok lo. Nah tuku bakso ya ra, Mbok. Oke. Wah. Sudah. Mana nih? Guys, guys. Wes. Nganterke mbokku tuku jahe sisan lur, nggo gawe bubur kacang ijo. Ae. Wes. Jahe. Karena ada itu. Ya kene aku kok. Bukone. Lanjut tuku bakso lur. Mbokku.
Yang rame mesti enak. Yang rame mesti ra enak. Kan boe jadi ya pengen yang rene. Oke, harga gini baik. Lagi apa kok besok? Kita Mbak Ning mungkin. Bakso lur. Gitu nih, Mbak. Ya itu kok. Oh iya. Harga kono weh. Bakso. Bakso. Mis emak bakso mawon. Bakso. Bakso urat mawon. Siap. Es jeruk, Mas. Nggih. Ini bakso. Nggih. Endi? Es jeruk, Mas. Jeruk apa? Es jeruk teh panas. Teh panas. Coba Bu. Coba. Enak juga. Sana enak lur. Leono. Jadi Leono, kowe kok sing anu kok. Iki aja sedulure dhewe jek ponane dhewe lur sing duwe bakso iki lur. Duwe marani. Lah, lha kuwi lho. Kancane dhewe. Ya kancane dhewe. Bisa. Sing kencang Apa? Oh, sing goy kita. Saya kira ini. Dari itu ada. Oh. Akhirnya buku. Tak kira apin. Pipi. Ya, apin kita juga ya. Gue dhewe lah. Lah enggak biasanya dijemput. Biasanya dijemput atau dijemput. Kene, Bu. Coba gini lur, penak. Buahnya penak. Ngajakin bawa kusik. Ini mau Pak mau ning pinggir jalan neneng. Wis gawean kok. Ora gagas kok. Sithik-sithik enek rezeki ya diuntung. Ya lur. Mboknya genten lho. Mboknya genten gak ini. Mboknya pengen rene banget. Stop. Mana? Coba. Coba. Bungkus ke Pak dibungkus ke Pak mulai di sopan adikku. Bungkus Pak yo. Yo lanjut ya. Wes lur, iki meh bayar, wis meh mulai. Sambung. Tambah kali. Sambung. Baksonya 3. Ya, Ya, setunggal 43. 43.
39 karo 7 Aku bingung. 46 minum. Nggih, es teh sama jeruk. Teh hangat. Ada astra jeruk nggih. Tambah 5,5, 500. Sampai juga. Sampai 2500. Berapa? 50 men. Ora. Matur nuwun. Oh, Wah. 25. Mumpun kok lha sing dodol aku. Mumpun. Oke, matur nuwun nggih. Nuwun Mas, matur nuwun Mas. Iya, Mas. Oke, siap. Makasih, makasih. Nggih. Nggih. Enggak Mas. Oke, siap. Dadi di diskon nih, Lur. Bibi mana nih? Lur lanjut sih ya, Lur. Mas Lur, bar tuku bakso. Alhamdulillah mau di diskon. Ya lah. Ini hargane 50 piro ngono wis 50 wae ora ono sing dodol. Sing dodol dhewe. Jadi di diskoni. Jadi perjalanan mulai Pak mau ketemu jalan yang Pak Ramro. Jadi udah mas maaf ya Pak jadi peraturan. Mas, ini perjalanan ya Lur. Oke. Ya Lur. Aku makan bakso yang ndur ember. Masakno. Man bakso. Wae lemu. Pak ku awake lemu, Lur. Bobotmu piro? 88. Iya, sak. Bobotnya 88. Dulu kan kowe ya kowe piro? Cilik 43 apa piro? 40 piro ngono. Penting sehat. Boleh? Aku udah pun gadiku. Kok gampang. Enak ra? Kasih tak tunjuki wah, aku ora ngalang-alangi. Ki mau iki apa jenenge? Bayar ya enak. Rambayar enak. Wong anu dadi enak. Tapi kayak bener kan kayak Gimana? Oke anune. Bumbune? Ya sithik-sithik enek rezeki yo ditraktir keluargane ngono ki Lur. Sok mboke genten, mboke yo pengen nok jane yo. Mboke pengen nengan. ada takon. Nah, ngene tuh koyo mboke iki pengen ngiras rono kok. Ah, kayak ngombe banyu gitu. Yo wes copo cemepak lho wes. Nah, banyu utang enak, lho weh. Ger. Ya nak kok bali ngono nak bar menit dadi ya ayo karo terke kowean yang ngene pancen. Cuk, boy genten sing dijak rono. Mau bakso apa mau bakso biasa? Bakso anu. Ger. Mau jane met tukang mie ayam jane buwe. Pae tukang bakso wae ngono ya wis. Yang memeh menjajal mie ayam lah. Itu anune mie ayam kabeh. Nama mie ayam. Berapa Nas? Kurang Iya le. Kurang mantep. Nah, Bawangnya kurang. adat masak satu dibalani meneh. Iya. Mantap.